Mugi-mugi ndang iso dinggo. Dinggo sing prayoga. Ya. Dinggo pipis to. Heeh. Ayo kuwi sik baku to. Iya. Tur ngene lho Mbak Agnes, nek prinsipku ki sunat ki bukan kok terus engko manuke terus iso dinggo ngono ki ora. Gak aku. Lho iki jujur iki ora saru lah wong sunat ki sing disunat apa? Masa sing disunat kuping. Ayo. Nek umpama kon sunat pindho ya wis ora bakal gelem meneh. Iya. Lah ya nentek. Lah in ingkang putra ingkang dipun pages disunat. Terkhusus untuk adik sinten mau Sultan kalian. Adik Aldrik. Aldrik nggih. Selamat menempuh bentuk yang baru nggih. Kaya ngerti-ngerti ya wis tau ngerti bentuke apa? Hah? Jarene wong-wong ki ngono kae. Ning sopi akeh. Oh iya. Iso ditunggu berarti. Neng toko online oke. Coba mengkotak, coba mengkotak golek ane ya. Aku senang soalnya. Se, lem golek kata kuncine apa? Kata kuncine apa neng golek ini? Ayo, apa mainan apa? Wah, kok bentuk yang baru kita mas bentuk sek lama ke piye sek baru ke piye yang lo? Ya, ngono kae. Runcing terus dadi tumpul ya. Iyalah, nyayine alus men. Seandainya aku seperti itu, pasti akan membahana. Aja merendah ngono ku tak aku kuwi. Aja merendah ngono ku ampun sampean ku luar biasa tenan suarane alus. Biasa di luar aku. Lah nek kuwi wis roh nek kan. Landung dhewe napasin nduk. Ah iya. Liyane wis do meneng penjane isih nyuwara jan ngasih. Wah, iya. Sugeng dalu Mbak Agnes. Sugeng dalu Dek Licang. Licang apa to? Limbuk cange. Oh, Dek Limbuk, Dek Cange ya dipisah ngono. Lah ya ben praktis. Oh, anggih ekonomis. Iya, jan pripun sami sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Lama enggak berjumpa. Ah iya, gimana sehat kabare, Mbak? Alhamdulillah, sae yo ngoten iki, sih kaya ngene iki bentukane ora ana sik berubah, ya ta? Mundhak kaya nek rumah aku mundhak. Apane sik mundhak, jajal. Kan ki apa usume tanggapan rame to, Mbak? Mesthi ora yo kopen makmur ngono lho. Dadi ki awake yo saya isi. Lah kaya niki nek aku malah ora tau mangan ning kok yo awake saya bedah ki piye? Nah nek mangane ora mangan sego ning mangan liyane kaya apa roti yo apa. Mangan daging kok yo. Lah daging kuwi sing marake. Lah yo karang yo bar korban to. Anane yo gur daging-dagingan. Kok sawang-sawang kok mundak ireng to kayane. Lah aku bar kemah ki aku dadi ireng wis to. Kemah barang. Kemah barang. Oh ya sempet kemah barang ki wong lari sira umum donya. Ajane ya arep tak nggo nampa job ngono ning ya gandeng kemah ki wajib mangane aku ra munggah wong aku wis ora tau mlebu mosok ora melu kemah. Iya. Oh lah ya menyadari nek ngono. Ora tau mlebu ning ra ya izin lho tekan. Iya. Lah ya sekolah ki nomor 1. Nomor 1. Iya. Duit ki iso digoleki. Nek pendidikan iku penting.
ngerti ra? Bener bener. Saiki wong pinter njoro langit nek utawa wong pendidikan ya golek gawean ki angel. Iya. Iya kok. Minimal ki ra ya ijazah SMA ki duwe, dadi arep golek gawean ki gampang. Iya. Dadi sekolah karo golek duit milih ndi? Ayo loro-lorone ki penting, Mbak. Golek duit ki ya nggo nyambung urip. Iya. Nek aku mayang ngene ki ya ora ngepen kele golek duit ki ora. Aku ki ya nuruti hobi, nuruti seneng. Wontene ana duwite kuwi ya alhamdulillah tak tampa. Iya. Nek entuk sithik ya aku ngresula ya tak tampa. Nek entuk akeh ya alhamdulillah. Iya. Entuk sithik, entuk akeh dum sithik ana, entuk sithik dum sithik. Ya ora wis ngono kuwi kok. Iya. Nggih alhamdulillah saged derek sowan wonten dalemipun keluarga besar Bapak Erwin Sarto Hadi, SHMKN. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian kula. Agnes wonten mriki, jan bingah ingkang tanpa upami saged nderek swan wonten mriki, Dek. Nggih, alhamdulillah. Menika acaranipun ngitanaken Pak Erwin. Lho. Pak RW ngitanke putrane Pak Erwin. Oh, ngoten sik-sik aku nggawa catetan. Nah, iya. Iki acarane wayangan nek le supit ki wis ndek ndakene. Oh. Nek kapan le supit? Mbok wong aku mau metuke si apa putrane Pak Jari Erwin. Jarine pun suwe ngoten nggih. Nggih, ning isih anu nika ngangge napa sing helm nika lho modele dadi iki. Ben ora gasruk-gasruk kan apa jenenge? Nggih, menika adik. Kembian yo nganggo kaya ngono, Bang. Wah, nganggo sedinae tak tetel lah. Ketok enek kok. Ha, kelet-kelet karo kaine ra lara banget. Ketok enek awakmu ro ngono kaya ngono ki. Ono. Dadi isih gantet ya toh? Heeh. Ame nganggo cething. Iya. Ki tenan kok ya wong semene iki takonono ra yo. Iya. Nggih, menika adik Muhammad Sultan Hafiz kalian Muhammad Aldrik Mahendra. Ya. Niko wayahipun Bapak Erwin, ngaten nggih? Putrane. Oh, putra. Putrane. Putranipun Bapak Erwin. Okay. Oh, nggih. Alhamdulillah sampun pun pagas. Suwi kok lewayangan. Pun prayogi. Oh, pun prayogi nggih. Pun prayogi. Kok lewayangan nembe sak menika wonten punapa? Terus nah. Anu jarine kok mendadak apa mendadak iki? Nggih, mula kanca-kancok sing do Rasulullah mergo wis nampa gawean dhisik. Iya. Iki rak asine job ndek mehi to, Mbak. Oh, ngaten. Lagi iso ngleksanani saiki ngono lho tegese. Nggih. Kang bakan napa lancar ngaten nggih. Nderek ndedonga kagem adik kekalihipun Mas Sultan kalian Mas Aldrik. Nggih, laras? Nggih. Nggih, menika mugi-mugi ndang iso dinggo. Dinggo sing prayoga. Ya. Dinggo pipis to. Heeh. Heeh. Lah ya kuwi sik baku to. Iya. Tur ngene lho Mbak Agnes, nek prinsipku ki sunat ki bukan kok terus engko manuke terus iso dinggo ngono ki ora. Gak aku. Lho iki jujur iki ora saru lah wong sunat ki sing disunat apa? Masa sing disunat kuping. Ayo. Ayo tak tuju rono ora apa-apa tak blakake. Sunat kuwi ora mung kanggo supayane terus iso seneng-seneng terus iso sing wah sing halal sing ngono-ngono kae. Lah seneng-seneng sik kepiye to maksude? Nah, sunat kuwi simbol kedewasaan, simbol kejantanan. Iki sing pirsa mung piyai kakung. Iya. Oh, no. Ah, kuwi sunat kuwi uga kapoke wong lenang kuwi mung sak umur-umur urip kuwi ya mung pisan pas sunat kuwi. Iya. Beda karo piyai putri ra ora ming pisan nih ngelakoni ngelahirke jabang bayi nih rak bola bali nih larane ki lorong lahirke lho bener bener mulane wong linang ki kapoke ya ming pas sunat. Iya. Nek umpama kon sunat pindho ya wis ora bakal gelem meneh. Iya. Lah ya nentek. Lah iya. Nggih nderek tetangga mugi-mugi dados putra ingkang saleh. Amin. Pinter sekolahe migunani tumrap agama bangsa lan negari. Nggih. Mikul dhuwur mendem jero marang wong tuane kekalih. Ngaten. Nggih ngaten niku Mbak Agnes sing baku kabeh padha ndedonga. Iya.
apa sing dijangka muga-muga kesempatan iya mak heeh nggih amin saiki mengkari seneng-seneng libur para warga ing lalatan Gejayan iya nggih kagem para warga Gejayan Condong Catur menika Bapak Lurah nggih ugi rawuh matur sembah nuwun Pak Lurah wah jan Pak Lurah luar biasa tahun wingi aku sowan ing Condong Catur tahun iki kok emane mbuh urung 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 dikabari biasanya Desember mbak Condong Catur oh iya bariki engko terus di medun bisa tak ngabari jenengan jalan nggih tanggal semanten wah iya kudune ngono iya penaan nggih iki jenengan nek titipan pamundutan utawa titipan apa lagu sapa sing ngerjake lagu ngono mbak mbok menawa oh ngaten lah sinten sing ngersake lah aku takon jenengan belah iki piye to jenengan iki entuk titipan saka piyai sapa sing Mbak Agnes ngono nek anu ngene ha tak kira ning kono ana ngono lho terus titip arek kon nembangke apa ngono lho wis cetono nek kene iya nggih mbok menawi kula ajeng nembang nggih lah wis cetono masa masa ajeng macul rak ya ora mungkin lah ya genahe ngono lho genahe kagem adik kekalih ingkang pun supetaken iya wonten lelagon spesial napa mbak pakai telur weh telurnya sigar enggak telurnya dua oh iya kiwa tengen enggak tembangin apa mbak Putra Nuswantoro oh angge pakai bawah ya iya bawah ya, bawah sinambi samangke nenggo request request wau ugi wonten sampun wonten to Dik nggih mriki wonten pun ampun kula tampa dite pun kula tampa mungkin tak jenengan tak dumi iya tak tampa dhewe ya kan ora mbok dumke tak dumke tak tampa terus kok sampean tak dumi ngono lho mbok ya ora ora nek aku ki gampang ya aku wis ditanggung kalau Pak Erwin padake aku ya ora mikir iki lho mesakno iki lho seireng-ireng iki lho iki anak kowe iki ya wis kowe wis do entuk dobelan, Mbak. Wis do entuk dobelan. Nampa panjakan loro. Elo. Ning bejane sing izin ya wis dilumpukke. Iya. Ngapa ta iki kok do izine ana wajah-wajah baru e lho. Lah ya karang wis iki kan jope dadak ngono lho to Gus ya. Wis monggo-monggo gede anu bawane. Iya. Sepinten Mas Soleh? Mas Soleh. Sapa ta iki? Soleh Parang Kusumo. Om mat bleh-bleh. Oh iya. Sing gendar iki anu kuwi. Mamat bleh-bleh. Ya, monggo, Pak. Nano nano. Sing ngendang aja kon Mas Galih neh, kok ndak kemijilen. Ya. Piye to? Niki aman to iki? Aman, aman. Aman. Kon ngangge pengaman tadi aman. Iya. Ora semelang. Ah iya to, monggo, monggo. Ya.
Enggak, Mbak. Suara kaya ngono. Iya. Penak. Penak. Tuku. Lho kok terus tawa. Aku gumun lho. Ngapa? Apa? Piyai kok napasi so landung kaya ngono mongko tandone angin ki ya rumah sakura. Patek. Tandone angin ki tak takon ning nggon ngendi to tandone angin ki? Hah? Tandone angin ki nggon ngendi? Nggon Sanggul. Mangga. Terus aku ki nggawa oksigen ngono apa piye? Lah ya apa biasane ki nek kaya atlet-atlet kae Mbak sakurunge olahraga ki menghirup oksigen murni sing nggon kalengan kae men le anu ki iso kok. Iya. Kuwi nek atlet, atlet nek sinden iki alami tandon oksigene nduk. Ya, wow. Nek aku menghirup mentut. Iya, Putra Nuswantara sampun Mbak Nes. Iya. Kang jembuh kalian acara dalu penika. Nggih, heh, iki ben dikancani karo Mbak. Monggo. Sing saka cerak dalang sithik. Sapa kuwi, Mbak? Kang cantik-cantik menika. Ana Mbak. Lisa Blackpink. Iya. Di sepati ma ae sepati kaca-kaca duduk tata
Sugeng dalu. Mbak L Sugeng dalu. Mbak Agnes. Nggih, pripun kabare, Mbak? Sae, Mbak. Alhamdulillah, tambah cantik. Ya Allah, aku ki pengen lundu awak koyo ngene iki lho. Wis dhuwur ya ta. Awake cilik lah aku ki lho, ya Allah, aku ki apa ta petingane? Jenengan ya cantik lho. Ya ora aku wis cendhik jan buntek mah koyo bali iki lho, Mbak. Nek arek ngono kuwi ya gawa ning Besalen ngono. Besalen ki ngendi? Besalen ki apa lho? Gun kae gamelan. Pandhe. Oh. Ditambahi tembaga terus timah Bangka. Wapik banget. Enggak napa wis ditambahi, Jal. Ayo tetekno nggon kok ben iso dhuwur. Iya. Terus aku krompyang-krompyang nek mlaku. Aneh-aneh wae. Nggih, mbok menawi ngaturaken kagem keluarga Bapak Erwin, berdoa dulu. Ya, mendoakan yang supit apa yang Bapak Erwin menika ngaturaken selamat kagem Dik. Dik sinten kalau Dik iye. Dik Sultan Hafiz kalian. Dik Sultan Hafiz. Semoga menjadi anak yang berbakti. Kagem tiang sepuh nusulan bangsa. Amin. Iyalah, nyayine alus men. Seandainya aku seperti itu, pasti akan membahana. Aja merendah ngono ku tak aku. Aja merendah ngono wong sampean ku luar biasa tenan suarane. Biasa di luar aku. Lah nek kuwi wis roh nek kan suarane halus wae ya. Tutur katane ya lembut. Iya. Mosok. Matur nuwun. Mbah. Piye to iki? Iya. Nembang Mbak Lisa Blackpink. Nggih. Ya. Dawuh menapa? Kok nganggo Blackpink bareng lho. Ah wis ben genep. Iya. Rasane nek meng Mbak Lisa ngono tok ki ora jangkep. Iya. Gimana lali janjine? Ya. Lali janjine nggih. Terus ana Sri Huning. Nah, ki mau sing pelek wis diaturke ya sing slendro sikik. Ya. Slendro. Sri Huning, Mak. Heeh. Dipinangkani. Ya. Bawani to, Mak. Bawani, aku pengen krungu suwantene Mbak Lisa Blackpink. Ya. Biasane terus. Nah. Terus piye? Nganggo joget. Kuwi nek sing Blackpink. Shish. Ya. Shish. Enggak, Mbak. Monggo, Mbak Lisa. Sinebut pahlawan putri. Wah, landung yo anduk. Iya. Nano. Sriyuning mustika tuban. Putra. Putra Kanjeng Surabaya. Tan wurung Sri Huning gugur. Ya. Tati kusumane. Mbakke, Mas. Tidak gonge limo kok ya. Kaya arek kaya ben pinter ngono kuwi piye. Ya, Sri Huning Mustika Tuban. Maga.
ngawur. Yeah.
sampun Mbak Lisa. Sampun minangkan nih Sri Huning. Sri Huning. Iya. Ki anu Mbak Nes. Pripun? Penjarane Mbah Putri, Mbah Haji Putri. Iya. Nyuwun lagu Perahu Layar. Oh iya. Perahu Layar oh nggih saking Mbah Uti. Heeh, Mbah Uti ya, jan. Ngersakaken Perahu Layar ingkang sigra ingkang gumyak nggih Ti. Nggih. Monggo monggo dibukani saron monggo paduka. Sapa iki sing arep buka? Diaturke Perahu Layar. Iya. Ki mau le buka ki untung Pak Dukuh. Iya. Sisan le ambyar ngono apa piye? Ora le ngono, Mbak. Untung ki piyai. Iya. Lah nek sing buka kuwi mau ngono kuwi mau sing bengi ki mangkat. Nah. Wis ana sik melempar mata. Iyalah, sesuk ngegladi meneh. Karang kuwi kuwi selak anu kok ya selak arep ning iki po ya gor banjelan ya kan banjelan iya ki yo dewek dikancani meneh iya sapa penjane Mbak Bella Bonita lur diurutke diurutke dene caknane ndi Mbak Bella ora nganggo Bonita iki anane nang kene Bella Bonita iya ben gombel dene pi Deni pijak teman. Deni cok nan ngono. Kok andang-andang maju rong
tiga meli lho. Lah kesuwen ora. Kaleni duduk gak aku. Ono kesuwen. Ono sinden. Aku sing pengen kok ora do tanggap gak aku. Ayo sepote. Nah. Nah, yo masuk. Masuk malah ngono lho. Nak ya gumya to. Lah mau ki aku selak pengen midun ora dicepoti. Lah pengen pentas lah ya iki yoga-yoga iki sik ra tanggap ing sasmita kok. Wis ana wong unak-unuk nek ngene iki delok. Saka linggo. Linggo iki nek ngadeg biasane ngene. Terus ngene-ngene iki langsung tanggap doan. Ya, drodak dodes. Padahal aku wis nunak-nunuk lho mau. Lah ya kuwi yoga iki. Arek dok bayaran piro kok ngono ki tandange ha? Ngodar ora. Karepe piye? Ngono njaluk panjakan dobel lho. Iya. Wes rasah marah-marah. Enggak, aku sabar kok. Aku kan astagfirullahaladzim ini tadi aku apa sih? Sih. Selamat malam. Nggih, sugeng dalem. Aduh aja bunes tok, aduh. Lha piye? Kakak-kakak. Ngono ben ketok enom. Iya. Aku ra yo isih enom to padamu. Masa? Iya. Bukannya wis 35 ya? Oh, 35 iki yo enom, Mbak. Urung-urung menjelang aku isih menjelang. Nggih, Kang Dalu, Dek Bella. Nggih. Mungkin ada yang mau dihaturkan kata-kata untuk keluarga Bapak Erwin ingkang putra ingkang dipun pagas disunat. Terkhusus untuk adik sinten mau Sultan kalian adik Aldrik. Aldrik nggih. Selamat menempuh bentuk yang baru nggih. Kaya ngerti-ngerti ya wis tau ngerti bentuke apa? Hah? Jarene wong-wong ki ngono kae. Ning sopi akeh. Oh iya. Iso ditunggu berarti. Ning toko online akeh. Apa mengko tak coba mengko tak golekane ya. Aku seneng soale. Sek, lek mung goleki kata kuncine apa? Kata kuncine apa ning goleki ning Shopee? Ayo, apa mainan apa Wah. Kok bentuk yang baru ki terus bentuk sek lama kepiye sek baru kepiye ngono lho. Ya ngono kae. Runcing bisa. Terus dadi tumpul ya. Seperti itu ya. Nggih, semoga menjadi anak yang cerdas membanggakan kedua orang tua. Amin. Berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Ya. Oh, kayak nembang napa sing oh niki bintang tamu nek hadir bintang tamu kerdus. Nggih, matur sembah nuwun ya Jan Banyu mili lo suguhane. Saiki Yahmine wis gudeg engko dilit mengkas kopi terus kopine wis urung. Oh wis. Terus mengko soto pokoknya kopen bubur iya nembang Mbak nembang Bella nembang apa sayang jih favoritin jenengan apa pun enggak oh buatan minangkan nih pamundutan baik kalau kita enten apa rencang utawa senior kula sing tinggal mriki niku pengen apa senengane monggo iya buatan kula senengane sesideman weh WA napa video call napa langsung le nyuwun lagune nggih langsung oh langsung iya ndak selakonangan jare nggih selakonangan aja iki mung lagu ya nggih namung lagu nah niku nek ana kesempatan ya gek nembang ngono lho monggo heeh ra popo ayah dengkulmu mamblek iya monggo Wiwitane Mbak Bella iki kondang sinden sing suarane apik. Apik. Ampun dipuji mengke kecetet kula. Ini tuh nang YouTube iki kondang apa? Apa Kak? Sinden gedrok ngono lho. Di YouTube YouTube kan es mengeluarkan banyak lagu-lagu yang atau anak saya ngerti toh botol rubuh kamu tuh kondangnya kayak gitu makanya nggak apa-apa bangga oke kayak ki aku tahu ngupload itu judulnya di semak-semak ngono ya kok jadi botol rubuh pokoknya apa nih ngono ki arah ki wes rasanya kau nyekeli aku wes
adikku meneh kowe koyo ngono kowe. Aku lho Mbak Yu mungkin ngajari kowe ape-ape kok dadine koyo ngono. Iya, pergaulan. Lah, pacarmu sik endi? Ora ana ning kene. Ora ana. Iya, dilanjut. Selak lali aku. Sing gampang kerak Mas Sokim. Andere sang peki. Nah wingi ketemu pas aku njagong neng manis renggo wingi ya Mbak Bila ya. Nggih. Jenengan dereke Pak Purbo. Iya. Aduh. Duh Dino. Enggak. Perinya bekas. Nah, karo dilap barang Mbak Agnes benora. Iya. Lah yo ndak pliket to iki. Tok ndi-ndi to? Ora breng-brengan ambune barang kok. Sowan sowan menyang kutha gedhe Bentara tenang gak naik kan gue gak selendang kuning kang saking oke suara suara kurang Pramana Ning wesis Bendoro dia sulestio pijer ngincang ake no sesi demen monggo Mbak Bila Bonita Terima kasih.
iki mayang nduk sapa? Pak Dimarno. Oh iya. Enggak. Urip ana kutha kanci. Di prank aku tiwas mendut-mendut nah. Rasido. Mesti tenan kok bocah kae kok. Tiwas mandelep to Rasido. Ono ki gak mau jagi senane. Gelan-gelani, gak mau aku. Mare kagol. Kagol gak suka aku. Wis kadung ngono Rasido ngono. Arek kecewa. Kecewa. Dijali. Lanjut. Nggih. Mangga pun. Urip ana kutha gedhe kaya helikopter Mbak Agnes lenggarian ngunjuk sih kalau mesti cepai unjuan karo. Oh iya aku mesti cepai makan. Iya mesake wong jane yang bladret. Heeh mangga. Ya. Arep minangkani apa, Mak? Tak maca sikit, Nduk. Ya. Duh, minggat nanti mau lah iki apa? Ya. Oke, nyuwun lagu pepeling saking sate kambing, Pak. Yo. Ya. Alamat Jalan Mangga 2. Ya. Ngendi iki? Kerangkungan apa ngendi iki? Ya pokoknya sate kambing Pak Yo. Ya mau terus Mbah Putri nyuwun anu apa? Lagu Ikan Dalam Kolam wae. Karo rungkat wah, rungkat tenan iki. Ya kok dipinangkani sak uni-unine wae amen dibaten. Iya. Apa sih sing ditangani? Pepeling. Ya, ben dikorke ya, Mak. Kur. Ya. Terus bar iki ngeteke sinden meneh? Ya. Nah, sindene entek kabeh wis diteke kek teruske lakon
kayak goro-goro, bar goro-goro, kayak terus kelakon sedilo, kayak mulih. Oh iya. Kayak wayangan meneh neng neng ngerti. Wis ana. Ya. Pepeling mak. Heeh, mangga Mas Pedukuhan Mojo. Yeah.
peling karya iki Haji Anom Suroto wis diaturke. Ya. Ki ngaturke caping gunung Mak saka biyane Pak Haji Saidi. Heeh, ben Mbak Agnes dikancani karo si sapa kuwi? Sapa? Oh, si sapa kuwi? Andinge Mbak Bela kuwi sapa kuwi? Mambenge kendang sing kendang Jaipong lali le nyenggahi terus. Ya kan ngadeg. Sapa Mak? Mbak Via. Ya, disepoti. Mangga mangga Mbak Via. Olah kok dadi ketok dhuwur banget ya ndeke ya. Lah iya iki wangen banget nek dadi mbok kuwi lho. Ora apa-apa, kene rupa tuwa ya. Iya sayangku. Iya, baik kan kabarnya. Alhamdulillah, Dek Via kalen. Kalen. Lah ya nek TV kae kan Via Valen. Kembarane Via Kalen. Oh, berarti kembar ya aku nek karo sing kae. Heeh, lah kembar mirip banget. Kembar siam. Jambe sini karet. Sampai sini gari lho. Sik siji HP, sik siji basa. Ya Allah, Gusti. Iya, oke. Ora sayangku, kamu tercantik sekarang malam ini. Makasih. Malam ini tok ya. Iya, malam ini. Pokoknya Mbak Via ki sinden sing paling ayu dhewe, Mbak. Oh, makasih. Nek dhewe, nek dhewe. Oh, nek dhewe. Tak kira sensor laras ki paling cantik ono lho. Ya ora kaya ngene. Jangan moblong-moblong aduh hai, semlehai. Semlehai. Teko kus, tong. Ya jenenge pawakane iki wonge dhewe-dhewe. Wah iya, pawakan gagah iki ya mlakune sing gagah. Mula Mbak Via iki sinden sing gagah jelita nduk. Iya. Terus gagah jelita lho. Kae no nek ngarapi ngono kuwi. Iyalah. Nggih. Caping gunung, Mbak. Non? Caping gunung. Oh, caping gunung. Dongake sik kanggo anu sing disupetke kalih. Anake sampean sik kok ya disupetke kok apa wayangan. Hah? Wayangan. Oh ya. Terus digratisi kok ya. Tenan ya. Ayo tik. Ora gor diskon lho ya. Ora. Ora gratis, ora diskon-diskonan jan gratis. Gedake cah blah-blah itu. Heeh. Blah-blah. Sing blah-blah ki dekne ora aku. Iye, ketawa dak Dek. Dek Sultan sama Dek Aldrik. Oh, dua ya yang supit ya? Iya, dua. Oh, oh nggih, mugi-mugi Dek Sultan dan Sultan. Lah ya Sultan toh. Heeh. Nggih, Dek Sultan dan Dek Maghrib. Aldrik. Hey. Dek Aldrik. Aldrik, Dek Maghrib. Padake arep bal-balan kok piye weh. Dek Aldrik, Aldrik. Aldrik, Aldrik, yes, Aldrik, harusnya ya, Aldrik. Apa kui perunan bule bayang? Lade Aldrik. Mas gak tuh nggak nol rasanya. Gih, mugi-mugi dados putra ingkang. Sakina. Putra ingkang berbakti kale. Liane berbakti. Lah terus apa? Liane. Kan katane mau le berbakti wis suka banget ya aku ya muga-muga sesuk bentuke gak apik ngono. Bela mau wis bentuke. Mau wis bentuke. Wis liyane. Ya menjadi anak yang tangguh. Hebat. Kuat dan tahan. Kuat. Tahan banting. Tahan banting, tahan cuaca panas dingin wis. Tak ke aqua proof. Ya ora apa-apa to yuyu. Nggih, pun Mas. Nggih, kok nembang sik kok empun. Saiki gek nembang. Nembang caping gunung. Kae Pak Haji Saidi disapa sike ben Bapak Haji Saidi, sing rawuh Bapak. Eta. Eh, ora ngono. Antuk-antuk to tersan. Caramu nyapa Pak Haji Saidi ki ra ngono. Lah pripun? Oh, Dek, nang nggon aku wayangan Dek poso kok mau nyapa Pak Haji. Halo, Dap, Pak Haji Saidi ra yo. Ora wangun ta. Mboten ding kepanggih. Kapan aku muni dap ngono kuwi? Wong selalu lemah lembut kok. Wong lemah lembut kok dap ya. Lemah atos wis ya. Nggih.
dibawani sih. Saben bengi. Saben bengi. Nyawa hang. Suarane iki serak-serak basah, Nduk. Iya. Basah. Eh? Cemek. Cemek. Ora, tetep serak-serak basah. Oh. Serak iki ning gulu pas moro nek basah. Basahe? Monggo, monggo Mbak Via, monggo. Sok basah koyo. Kerep. Halo Mbak. Aku ngopo Mbak? Iki aku lagi nganu perlu Mbak. Lah iki ngopo kok kaya ngono apa barak ngono. Ulur kacang. Iki aku serak kuat Mbak. Ulur kacang nek ngono kuwi ulur kacang ini tak telepon yo ulur kacang ngono. Alah lagi tandur ngono ta. Iki bar derep neh yo. Alah yo wis. Iya. Kelingane Mas Ayu. Mas Ayu nyuwun trintingane Mas Ayu. Yen memajang. Mas Ayu ki angger di trintingane Mas Ayu terus. Iya ka. Iki nek spek jual mahal ki kaya Mas Ayu ngene iki lho. Dene iki dijaluki parfum karo sing enong. Kudu sing kae sing saiki izin. Oh. Oh. Parfume iki mandi ben kek payu. Ning sing ndek parfum urung payu. Mulahno to Mas, adol iki ora usah larang-larang. Angger jaluk ini Mas Ayu tindingane. Nah ya rumangsa di panggil salting. Iya. Mongkaro. Kuning rombongan campinge wis teko meneh lho. Camping. Kancaku kemah wingi kaya agi mulih saiki. Lah ya ora apa-apa, ngono ki berkahi. Lho bener. Tambah laris. Amin. Tur gayengke suasana. Iya. Jernoe. Ayo mangga. Kembang. Omahe omahe. Piye kowe nggon kene iki ora kuat? Hah? Ora kuat nggon kene iki, hah? Tak junjung apa piye nek ora kuat? Kembang. Baru lur kacang ya kene. Panci apa citan ya. Pacitan. Ala ala. Serami. Ala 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 ala. Bengi iki, hah? Lah ya enak to aku. Lah, to telat to dadine. Ora telat kok. Lah kuwi mang ora urung sida kok, ora telat. Urung sida. Ora dadi kok. Eh, baleni baleni. Nang jaba. Nang jaba apane? Monggo, monggo. Kaya ngerti-ngerti ya, hei. Tak takoni saiki.
Yeah. Dirimu wis tau ngrasake nang jaba urung? Lah iki apa nek ra nang kulino, heeh. Iki lah mayang mosok nang jero ora ya ora penak to. Monggo. Keh aku. Du apa? Kayane wong urung bawah yo yu. Di bawah umur kok wis bahas kaya ngonoan. Weh. Monggo. Ya. Ana saiki. Sesuk. Lah ora kido nyang-nyangan kok. Sesuk nek wis diangkut gamelane. Nesu. Nesu. Mangga. Penis. Nek iso julajuli, wah Pak Haji Saidi langsung cul. Iya, langsung tanggap ge. Yuk. Panas hutan panas aling aling aling. Tapi kan seneng toh? Dunia lebih pinter. Senengnya kali tekak, ayo. Ya. Tekak lora, ayo. Renda sepucuk. Reisa. Terus no. Loro-loro supaya ora buntu telu-telu wis rasa iki piye to kok ora niat kabeh ora ndek parikan bukane kok ora niat jan iya jan iki niat apik lho iya Nadian Nadian Matan
sekarang kok kayak Mbak Intan. Sabar, sabar. Sabar. Diselani omong sik men rada suwe. Iya. Nggih. Wis delo ndak gelo. Monggo. Yo nganggo leren. Nganggo leren sak udutan. Tutut. Jo langsung ah. Nek wis gak di. Capek. Monggo. Sakare pisah. Kuwi agek keselen ya Mbak Agnes. Nggih. Agek keselen. Heeh. Bar saka selang kuwi mau ki neng nggon perumahan apa ya kae? Apa? Pokoke perumahane iki ming cedake nggone mbahku ming lara mbahku. Heeh. Ya pentas. Mbok ora ngerti ngopo. Monggo. Griya persada, Dek. Kok iki ra jelas to. Angko nek tak jelaske gelo. Kalau ora aku menikmati kok. Oh iya. Penjelasanmu. Coba jelasno marang aku. Ya jadi monggo. Yo. Sakar bisa. Ya sudah berdiri. Mbak ya. Via kalen yuk. Mengkari jane Mbak Intan, Mbak Yanti. Mbak Yanti mengko wae nek goro-goro. Lah iki sik berdua iki dilewati kok. Kok ya? Terus pengen gelak Mbak Intan iki ngapa to? Aku suwe ra ketemu kuwi tak weruh kabare. Oh ngono. Rindu ngono to? Ha iya. Mengko Mbak Intan, mengko Bu Sugeng. Iya. Kok Bu Sugeng iki sapa? Mbak Intan kuwi. Kaya Bu Sugeng. Maka, maka, maka. Ngawur. Mbak Intan karo Mbak Okta loro-lorone. Iya. Oh, apa bertiga sisan rapopo lo? Eh? Ayuan. Oh iya, bertiga. Oke. Nah. Dijelaske formasine. Mbak Yanti neng tengah. Mbak Yanti neng tengah. Apa tengah? Kok wandang-wandang wis numplake. Kecantol. Mbak Yanti neng tengah. Nah, wis kok timbangan sip. Kok iso? Timbangan piye? Timbangan piye iso? Timbangan amal. Yo. Yo ora kok.
Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, Bu Guru. Ke Bu Guru. Lah iki wong telu nang kene dhewe nang kono. Murite anak-anak. Alah, ayo ayune. Takonono huruf, Mbak. Huruf. Huruf iki apa? Iki S, Bu Guru, Bu Guru. Oh iya. Anak-anak. Dalam Bu Guru. Iki sinten namani? Nemani nemani men. Bu Guru. Namine kula Dek Okta, Bu Guru. Kula Okta. Niki sinten nggih? Yanti, Bu Guru. Nika. Kula Sahara, Bu Guru. Aduh. Lia-liane jenenge Okta, Yanti kok kae Sahara jan. Mbah modern jaman saiki. Lah saiki Bu Guru. Anak muda, Bu Guru. Milenial. Anu saiki pelajaran bahasa Jawa ya. Bahasa Jawa, Bu Guru. Nggih. Kowe iso bahasa Jawa ora? Ora patek. Aku ora iso. Aku apa? Ora patek aku. Aku wingi ora mlebu e. Aku ora patek iso. Ya wis. Sapa sak iso? Coba nganu, apa jenenge? Urutke apa kae tulisan Jawa? Hana caraka. Lah kene iku sampun, Bu Guru. Lah iya aku ki nuduhke nek kowe lali mbok menawa yo. Nggih, kelingan. Hana caraka, data sawala. Moga bathonga padha jayanya, Bu Guru. Pintar Okta. Ayo Adik Yanti. Yo Adik Yanti. Okta boleh pulang. Oh, makasih. Nek salah dia pakai, Bu Guru. Engko tak hukum. Saiki yo coba sebutna basa Jawa kuwi mau baleni. Hana caraka. Heeh. Basa wala padha jayanya moga bathonga. Heeh, pintar Okta mau salah kurang sito. Kono ndono sike. Ndono kene. Yanti kene. Nggo jaburan piyaga sing salah. Kowe mundur. Saiki kuwi mau sapa? Sugira. Sahara, Bu Guru. Oh, Sahara ya. Sahara yo coba sebutna kuwi mau. Piye, Mbak Yu? Apa aku Bu Guru kok Mbak Yu? Mbak Yumu. Iki ki Mbak Yu kuwi enek nang omah iki. Engko ndak identitasnya terbongkar. Aja kaya ngono ta, Dek. Kuwi karena rumah tangga aja kaya ngono, udah diam-diam aja. Ya jadi ngono ketawa. Iki nang kene aku isih gadis padha kene. Oh iya. Ngono ta? Oh iya. Nang kene isih gadis men. Gadis belia. Gadis, gadis apa, Mbak? Hah? Gadis jahitan apa? Perawan to. Oh, perawan. Perawan jahitan. Sahara, ayo Sahara, mriki maju. Piye, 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 piye? Saiki kowe tambah-tambahan perkalian. Piye? 3 dikali tate biasa wae. Iya. 3 dikali 2. Roleh ora oleh wani ro Bu Guru kowe kisah. 3 dikali 2 pira? 5. Pira ya? 9. Pinten tak dalang? Mas dalang. 9. 9. 3 dikali 2 9. Kulo Sahara kali dalange iki kali. 3 dikali 2. 12. Nah, pinter lah, pinter genah dek. Sahara ki lembut banget ngene kok ya. Terus saiki satu dibagi 125 267.500 modar. Wah, Sahara iki ora mangkat. Ayo. Piro jawabane? Iso ora? Ora iso. Okta. Pertanyaannya Bu Guru. Padha kuwi mau Sahara aku wis lali. Mesti Bu Guru wis lali mau. Meneh. Pertanyaane mbok sing mutu Bu Guru. Saiki. Kula Bu Guru. Kodhok, kodhok. Mlumpat, mlumpat. Heeh. Kodhoke mlumpat nang ndi Bu Guru? Nyanyi lagi, pelok ribut, pelok pelok, pelok ket murung. Lagu ni anu Linkin Park. Oh, lali janji deh, kui mau kok. Linkin Park. Lagu ni Avenged Sevenfold. Iya. Di anu di bawah ni. Ya. Di Dina Minggu. Ya. Urut. Saka sing gedhe dhewe Sahara. Dina Minggu niku ing apa jenenge? Ciptaannya Ki Geter Pramuji Widodo. Aku saiki langsung lho. Oh, oh bawane karyane anu Pak De Geter. Pak Geter, ya. Ya. Harus disebutkan. Nggih. Tek bengi iki jenengan ora nderekke ora dosa. Dosa ngopo?
Oh, delalae Mas. Ora dhewe-dhewe. Iya. Neno neno. Cincingane cak kornet. Kono cak komet iki cak kornet. Weh. Daur ulang. Heeh, oh, kaya apik ya memanfaatkan barang bekas iku bagus. Dina Minggu. Dina Minggu. Ya Kang. Kang ta. Jenengan salah marai salah fokus e. Eh. Merem karo oh, merem. Trok. Oh, kae iki jane arep kepiye to? Mbah, wis kita lihat saja. Kang. Kang tak anti. Dinamune. Dinamune ngarep maya ngarap-apa aku ya kulino ngono. Oh iya. Ngarawaya dadi kelingan mengko. Ngarep muni Mangga. Tamban bal, ta? Tamban bal. Kompos gar. Ayo kek bar iki masake undian door prize, Nduk. Oh iya. Oh, no door prize. Hah? Ora. Kowe kaya percaya timen to. Lah iya percaya lah, dalang iki biasane kan menularkan hal-hal yang baik kok lho yang benar. Menularkan penyakit apa, Ro? Mangga. Menglali janji ni. Mangga Bu Tamblok, tang sing tengah. Ki mau Tamblok to? Ki mau sugeng iki Tamblok. Heeh, jinene, sapa meneh? Ki sapa? Ah, nek sing kuwi. Heh. Parsila. Cerasa moyo aper pinter golek alasan ngan Yeah.
apa ya lah ana isine to lak ora. Nek ana isine wis bubuk. Kayak iki pos jogetan pos ngono lagi mandek. Oh. Wong ngadeg dhewe meneh. Oh coba ya di coba diteke po. Iso. Ya. Diteke Mbak Agnes monggo. Ya Mbak Agnes teke Mbak. Ter aku nek guru kan ngedeke. Mbak Agnes iki sak liyane kulino ngadeg ning ya ngedeke. Oh iya. Monggo. Di kayak helikopter nak, monggo. Duduk ya isa aku duduk. Monggo. Janjane kowe ne. Dawane semono. Kapan metune dhewe? Ambu. Makane sik dicancepke ning kono kan. Ayo liyen kaya wah jan iki kesuwen kaya ana. Ayo selak selak gabung selak esuk. Oh, kandha. Ayo maju ae kok kono. Ayo.
ini baik kok ben beda karo biasane. Heeh. Dadi kiki nek di streaming ta, Tru? Heeh. Wah ini kok garapnya ini terus. Nah, iki gawe sing agak lain. Agak lain dengkulmu melocot ora. Ngepekne yo wektune wis ngangsek kok ora gong. Heeh. Eh, dongake temanten Kakung Putri, Tru. Temanten matamu kowe. Ora iki acarane apa ta? Acarane supitan kok temanten. Ngawur. Supit. Wah, wong iki nek kira becik ceko. Ora sisan bisu wae kowe nang ben komplit. Ra apa-apa. Ora lara ati rek. Ra. Wis kulina aku diunek bakong. Nanti kaya dek kira rumangsa nek cangkeme jembar. Matane amba. Ayo wis ben saune-unine yen Bagong ki nek wong Bagong nek ra dinggone ngisore engko ndak nesu. Nesu terus aku yakin. Heeh, nguyuh sak nggon kon. Heeh. Nggih nderek tetunga dumateng panjenenganipun. Lari kekalih ingkang sampun kelampah dipun supetaken, Gong. Hei, ngopo kok milih lakon Peksian Tatwulan? Ngene ya, Tru. Heeh. Peksian Tatwulan ki lakone ki sing nampa. Heeh. Kuwi bocah loro. Heeh. Pujangara Pujadewa. Iya. Ki tak badarke ning kene sisan. Heeh. Dadi ngomong kare ngrampungke lakone ngono lho, Tru. Ah iya. Babadra rampung wis gek nang kene tancep kayon, sesuk aku tak rene nyeritake ngono wae. Pokoke apik nek ngono ki. Apik, Pol. Ah iya. Dadi ki ngepasi Tru iki nek ora ning kene ora aku ora wani nyeritake badarke lakon ngene iki dadi ki men dong no lho. Ah iya. Ben cetha no ben cetha. Mongko sing disuwetke ya loro wong loro dadi ra pas Tru. Ah iya. Nah iki ngene iki wis cetha. Iya, yo nembang. Ayo sak gladhek glinding wae gak neruske lakon reng. Iya. Ki mengko gamelane arep dinggo uyon-uyon nang gelung. Heeh. Oh ngasline ora kok. Ah wis tak menengo tak nggo padal kok kowe iki. Oke apik nek ngono ki. Engga Mbak Bella Bonita. Ya ora gladhek glinding kok ya wong gladhek glinding iki mung samudana kowe tembang liyane apa. Ana wae. Mbak Bella Bonita, Mbak Bella Bonita, Pak Pardi. Oke. Mbak Bella Bonita kon nembang langgam mali-ali. Ya wis loro wae ora apa-apa, Tru. Maka langsung kemawon Mbak Bella. Bella Bonita. Ngagem ali. Ya. Ngagem ali. Mama.
Cok, sing bonang penerus minggat. Waduh. Karo sapa, Gong? Karo sing anu tukang panjak wayang. Waduh. Kek wong loro kae kek Gong nyemelangi iki, Gong. Ha iya. Wis pokoke engko ditukup bareng wae. Heeh. Monggo Mbak Bela, Mbak Belbon. Ya. Pilihanku berikan biru arep nembang anggrek kuning. Iya, iki ben Pak Bela. Oh iya. Ketoke sing ngendang salah persepsi soalnya itu aja. Litro aja aku bisa aja. Ora sida melakukan. Iya. Lho apa? Ora ngutang iki lho terus Gus. Oh, mangkane aja ra warung. Iya. Ngono nek ngutang ning kono ora. Monggo, heeh. Pilihanku mriki. Piye bangun? Thank you.
Kledek
Thank you.
pergelaran kita sore hari ini. Terima kasih. Hebohannya. Iya, terima kasih. Enggak lah. Enggak, Ge. Keren, Pak. Dadah. Hah? Isah meneh, Po? Yuk lah.